padha wae nek ora ati garuk tenan. Yo ngono ya. Paraku semono sing swidak. Lho, iki ketusan kaya ngono kok omongane ketemu. Ora umure. Oh, tak kira nek rekane. Ayo regane swidak wong umur swidak. Wis, iki aku karo Pak Arno wae kali. Anakmu kok. Lakin kok pertama iki kok Raden Pandra sak duwe Pandra pembiyen kerjaan sing pelacak. Nek anggo irung nek nganggo untul. Diprok-prok. Ayo bayaran. Sok. Ayo mae kene mburi ketur bayaran. Cangkem. Niki wingi niku mlapas tugas nganggo motor patroli kae. Pekane rak nganggo helm cakil. Kudune peraturan. Malah bar kuwi iso nyopot. Ah ngopo? Blek ngono iso mlebune demes. Bareng mun nyopot yang kalau itu sidane iki kula graji gulune ning puskesmas. Yo kan pengen weruh pistol kurang. Aja. Jenenge aparat iki duwe pistol loro. Sijine pistol pribadi karo pistol dinas. Oh, bedane. Oh, ana bedane. Pistol dinas. Pistol dinas ki nek salah ning gunake iso ngilangi nyawa siji. Pistol dinas pistol barangan gunake. Nyawa siji ilang sudo. Nek pistol pribadi, pistol dinas. Kuwi nek salah ning gunake. Tak nembak luar. Wah, ngilangi nyawa siji iki pistol dinas. Nek pistol pribadi dinase iki sing diterangke pistol dinase iki. Oh, dong, ngono lho. Men jelas ngono. Ana pistol telake tenan kok. Sing pribadi mah lah ya nek sing dinas kuwi ora nyodo nyawa siji. Nek pistol pribadi kok takok ora. Wah. Jejer kere. Ayo iki kerene. Bapak tengah kene no. Iki saka Wonosari omahe kebajiran. Sapa aja. Iki Pak Sudan iki dosane ora percaya nek awake dhewe polisi. Pel gak kene sik no. Kita ben dites. Lho, jarimah ki kebanjiran ki langsung BBM kula. Muni piye kan? Ile BBM ki malah get-geti. Ngene, Mas, nggen kula klebon banyu. Aku ra yo lho. Salah, kelebon. Lah piye? Aku. Oh, malah begitu ngadeke njur mempur. Tur pucet. Kok sing klebon niku napane maksude kok? Lah maksude omahe ning ling BBM niku kurang, kaliwate kurang. Susu. Wah, menawa klebon banyu. Oh, kutekmu klebon ta, Dik? Dingeneki lho, Dik, dung ngene iki lho. Ah bojoku mah bedone, Mas, kok klebon. Orang-orang saking banyaknya ya gede ora ono. Tunjukkan kalau kita betul-betul aparat. Ayo aku siap. Baris berbaris itu utama. Menunjukkan kedisiplinan orang aparat baris berbaris ini benar. Ayo. Aku sing ngabani komandannya. Oke, sip. Jangan diusin. Siap sik. Oh. Aku sendok amasku lho. Mas Dadinku ya. Ki umroh. Ya. Lho aku sing ngabani. Pertama biasanya begitu. Lobok ya apa? Mongko ora nganggo jelan dadi rono rene rasa. Dadi kowe nek lem aku kecepeten mulus utemu lho. Nek mlayu malah banter. Oh, banter. Kaya dipecuti ya. Jeneng wis meramas cangkeme elek. Gosok. Sok cangkemmu mlebu neraka kowe. Awake ning swarga ning cangkeme neraka. Nang swarga dadak ikatan dadak golek kiai. Lho, siapa? Oi, kan. Ora jelas. Ojo jelas. Siapa? Berarti di aparat. Ya nek sing aparat nek pangkate sedhuwur ning ngabani ora cetha. Oh, ngono ya. Pak wis ora cetha ning ngabani. Pangkate sedhuwur ora cetha. Nek pangkate rendah, wah, iki bayare saya ora cetha. Wis entek koperasi. Sakne ya. Kok sing cetone to? Wong jujur piye kae lho. Iki disiarke kanca-kancae iki. Ono live streaming ya, streaming. Betul. Woi, pasukan bantuan. Lho ki kan abang-abang iki ono bahasa werna-werna. Apa? Siap, Indonesia. Siap gerak ya. Kok bagi lo? Oh
rokok Jepang kuwi. Bahasa Jepang. Kok bagi lho, apa kuwi? Rokok siji bagi loro. Lah iya. Tuh itu enggak lembian. Rodol mati. Jeruk gendong bisa mati. Kemandul kok. Kebandul. Ayo. Guyub ya ditangkap. Terus pasangnya domo pasang. Harus tua-tua air. Pala lima sok ya tua udah. Berhitung. Satu. Kompak. Sesama aparat apa presak polsek kompak. Ayo kok rasa aku mau disapa. Nek rebutan tugas ki apa-apa. Emang berhitung kan rebutan. Oh, ayo ngene iki nek kowe sik aku sik. Balik Wandane aku. Oh, siap. Terus berhitung. Mulai. Satu. Aku sewok WC. Aku sih nek kowe. Harus tertib. Ya, Ya. Sini Pak Suwadi. Iya, ya. Nek kowe sih. Aku sih. Nek kowe sih. Berhitung. Mulai. Aku mau kowe. Loro. Sing tertib to. Nek aku siji. Oh, nek kowe siji. Dua. Nah, aku satu, kamu dua. Berhitung mulai. Aku loro. Kowe? Aku siji. Aku loro. Teh loro. Jahe loro. Nah aku komandane terus tak tembak ndase lho. Oh, apa lo malah skill anggotane? Wong berhitung kok kangelan. Apa gek hitung? Berhitung mulai. Tahu siji, tempe loro. Udah ku jajan ini kita apa tugas kok. Ku ya ketembak ku ya. Atau bacanya ketembak. Oh, sing tenan kok. Iya. Mulane kan pulsa aman ini iki. Siap. Ah, iki. Wih, apa? Istirahat. Sudah. Istrinya apa? Gak. Aku isin aku istirahat di tempat. Begagan ini. Istirahat di tempat. Orang istrinya empat. Oh, diganti lah. Oh, si Jue bojomu mati kok ya. Mati. Kowe ra terus noro bojomu. Ora nututi mati. Ini perbuatan tidak menyenangkan itu berarti. Pasal 378. Penipuan kowe. Nah, aku pasalnya dhewe-dhewe. Apa? Oh, kowe 303. Apa? Capek. Aku apa sok ning Pak RT? Wes kok kulit latihan kuning. Kowe ngerti cilik bojoku. Wah, bojomu ning ndi? Ning rumah sakit. Wah, ora cerita kanca suwe kok. Nek ning rumah sakit loro kok critani kancane ngabari kancane men kancane nili. Kok apa cerita? Lho, lah jare ning rumah sakit. Bojoku nyambut gawe ning kono laundry, nyuci. Oh, tak nek loro ning Apa ning rumah sakit ku juga loro apa? Betul. Bojoku nyambut gawe. Oh, nek anakku alhamdulillah. Sukses ning ndi? Ning Polda Wih, Kandra. ya terus ke polisi. Ora Apa? kecekel. Ada. Lho nek main polisi kok ya mesti dadi polisi. Berarti anakmu ki pancen sukses kabeh. Sukses. Sing wedok meteng sing lanang kecekel. Wah, dine modal kan buka toko. Wah, biayane oke. Ora, wah aku ki praktis ekonomis kok Buka toko. buka telung toko. Nek liyane berjuta-juta. Paling ora ya tuku urip. Anakku tuh ming 5.000 10.000 cukup. Kok iso aku? Tuku linggis ning kota gede. Buka toko. Telung toko ki dibuka ke telung wong iki dengan Ayo maling kuwi jeneng. Oh, tidak kali. Mas, Junet. Nggih. Diserani Mbak Yarima. Wah, itu bintang tamune. Sik. Ayo kene. Wah, mentahe wis sak mene. Mas tenang, mentahe wis sak mene lho, Mas. Weh, elak. Manggo kembang sembojo bareng iki. Iya, oke. Kok diganti kembang gedang. Apik tenan. Gue ngeblekin jenengan. Wah, kowe nek jajal ame lho, Net. Nggih. Kayak duet penyanyi Jakarta lho, sapa? Sapa? Asanti Terus? karo Astaghfirullahaladzim. Wih, beda Ya penyanyi duetnya apa sih? Kaya Titik Sandura, Sandora. Chris John. Ora cocok. Chris John tai tinju. Nyanyi ya, Mbak. Dia ning sing nyuwun kembang rawe, Mbak. Wah, Oh, kaya do ngerti-ngerti ya wah. aku Kembang rawe. aku saya sing apa Mas bangsa kembang iki sing apa nek yo John iku identik lho aku kan kriminal dadi polisi anu Reskrim. nah
kiri yojo iki identik karo manuk. Oh, kok manuk? Oke, dadi tempat-tempat manuk ini nang yojo biasane mateni tempatnya. Pasar manuk biyen ngasem. Oh, nek ngetokke manuk Bogem. weh. Nek nglatih manuk Sarkem. Oh, ya bener kok reserse. Telusan-telusuk aku neng posek dong. gedhong tengen nek takoni bojone dinas. Ayo. Ayo, Ayo, Dik, ayo. sik lagune Ya. sarkem. Lagunya apa? Apa duitan? Siapa? Kembang rawe. Oh, Mbak. Ayo, buka catetane sih. Tani, Mbak. Ya ora apa-apa, Mbak Sarima. Ya, aku rasa buka kunta-kunta. Marat banget. Oh, oke, Dik. Yuk, nada dasar B sama dengan ser, yuk. Apa kuwi? Beser. Ngawur. Kok suwe banget. Ulah, malah ono babar sarune, Mbak. Seneng banget toh, Mas. Mbak aku di Buka dhewe bluetooth. nggonmu. Mbak aku di bluetooth. Waduh, jaluk kiriman. Nggih, Kembang. Piye, Mbak Sarima oke? siap. Ya. Kok Gunung Kidul iki langsung medun iki. Kembang rawe yo. Kembang rame. Sing jaipong yo. Tak tung tak dendang ngono kuwi ning jaipong ke. Yo. Yo monggo. Hey, yo. Wong seneng tunggal sabar. Lungguh cincin nyekel tangan. Suwe saben cincin nyekel tangane. Aja ngomong mas, aku tresno kowe. Wong seneng teluwe dhewe. Iku paripasane ati nimbang
Pesaken liwung nggih, Pak. Nggih. Iya. Nggih. Nggih. Liwung mengko dienggo gong, Mbak. Liwung Nggih. iki nek ora dienggo terakhir rasane kurang nyes. Oh iya. Ngono ya. Heeh. Iki Mas wis ben kok nggawa koper iki arep ngopo? Ah niki wae Mas. Iki perlu Niki- ditansihke. Lah iya. Wingi niki lagi operasi narkoba niki. Oh, suara itu. Iki Mbak sing tok colong ki ajake polisine rada ceroboh ya. Ah, apa to? Ana semute Gatel kabeh. jenenge Serso ki nggawa mesak gula, mesak teh. Ayo niki ya bangeten niki. Tapi to, Ana laron barang mlebu. ane guring iki udan lebonan laran. Dimole mepe niki. Kon aku mah lebonan kadal gitu. Wes meneng-meneng. Seneng. Wis ketemu kancane. Apa? Ora iki mau operasi niki mau operasi. Nek anu nembe Narkoba. Wah, iki barang bukti. Lha kasar Serso ki urusane narkoba anu barang bukti. Yo, nggih. Wah, Ternyata yang ditemukan bukan narkoba ya, Rek. oh. Ini kayaknya peninggalannya siapa, Bek? Eh? Itu yang peninggalannya pesulap Deddy Corbuzier. Nah, iki apa? Oh, iya, Mak. Niki Pak niki sing anu apa istilahnya punya fungsi nilai fungsi yang luar biasa. Iwak apa? Gunane wong nyebut iwak teluwe iso untuk sepeda kok. Gue anakku se-SD kan kelas 1 tak naik iwak asin pinter. Wah, mergo gisine Gisine proteine berarti tinggi. kok tau kayak iwak. Tak naik iwak asin kuwi. Saya kelas 4. Wujur iso ngomong. Nek tak undang lele meow ngono kuwi. Kucing. Iki sing ning kidul iki. Iwak iki iso pindah ning Wah, iso pindah ning lor. saka kene iso Iso bisa. menculat. Iwak emas sakti kok iki. Kene iso mencolok. Iso pindah ning lor. Kuwi tenan apa piye? Tenan lho wong iki mau bar oleh kok. Ning tangane ora entuk utak-utak. Aku lho ora oleh tek kamera lho iki. Ora. Ora ora hari sak. Kowe kandhane kowe muni sim salabim Iki pindah ini. iki pindah kene. Sim salabim mangra kadabra semar ngidowanta. Apa kuwi? Mlebu kamar ngeloni simbah. Lho kan jane aku mantra ngono yo pindah dhewe. Coba. Yo. Sim salabim Sekini kok kidul iso pindah nang nalon. Sim salabim abra pindah nalon. kita pindah kanggo kidul. Jare kok pindah dhewe mencolok Saiki saiki. nek pindah nang ngelor. Engko suwe-suwe ora tak kecrek sawe. Aku dhewe yo isin ning ngene iki. Kowe penipuan iki. 378. 378. Pindah ngidulnya ya. Pindah ngidul. Pindah ngidul meneh. Sing maksudnya spektakuler lho benda iki sing tertib. Lho, tindak tengah misalnya. Ora iso. Lho jare kuwi peninggalane Deddy Corbuzier. Pindah tengah garis tarik ini set kenceng set menang pindah tengah. Weh, boleh tepuk tangan, boleh tepuk tangan. Weh. Nek misalnya siji dadi telu gampang carane. Salah Sim salah be abrakadabra. pindah siji telu. Ye, weh, luar biasa. Wah. Kok iso ben? Iso wae wong pralane sigar ini apa? Oh ning jerone ana ta. Iki dolanane anakku tak gawa. Anakmu ono wis wae ning omah. Oh, Golek duit kok ning dapusi kan. Ngono kok ya iso bayar SPP anake. iki ben. Wah, lagi. Jadi Corbuzier iki biasane mengkoke sendok. Aku luwih gede saka sendok. Wah, tenane. Heeh. Entong. Oh. Iso bengkok. Menganggo Sim salabim amra bengkok. Bengkok. Entongnya kandel ini. Sesuk piye sesuk? kowe maine saiki kok esuk-esuk. Iki aku memakai tenan malah. Yo. Iki maine saiki. Iya, kok menawa iso tanggup Mungkin bahagia. penonton tepuk tangan bisa Boleh bengkok. tepuk tangan Iya, dulu, bisa, energinya bisa. biar boleh. Iya. Oh, iso bengkok lho. Luar biasa. Langsung be. Kok iso, Mas? Timbul pertanyaan. Iso wae karena bisa kasih optik ya. Entong kene konsumsi nyolong ning guri ki mau. Bar iki mlebu kunjora aja nyolong entong. Oh, ala kere ngene. Jane wis ketok. Wis ketok saka mburi mau iya. Apa meneh? Oke banget saiki. Oke, tenan. Mau kabar kejopro. Lah iki rada angel iki. Kita kat sulap iki. Weh, Engko njaluk apa wae iso. tenane. Weh,
iki Misale aku itu rokok iki iso. Oke nyegat Grab nganggo iki iso. Wah, carane ana Grab liwat kok ngene. Mandek. kowe nganggo aplikasi Grab. Iki carane. Tangan kiwa kosong, Tangan kiri kosong. tangan tengen ya kosong. Kosong. Simsalabim metu rokoke. Weh. Enak tenane. Kok tongkat iso metu rokok ben? Ha iki ana bolongane ngisor ki apa? Iki letane Iya bolongan. 378. Jujur, Jujur piye? sing penting Pak Mbak guyu kaya. Iki lho bolongne ngapusi 378 ngapusi. Kita renci Iki bolongan. termasuk esuk sing anu. Kowe iki termasuk nek pesulap yo munggah swarga nomor 1. Ya ora. Ya jujur kok. Sing mlebu nomor 1 iki sopir. Ustaz, ustaz. Belum mesti. Sopir iki mlebu swarga pertama kali. Ustaz no. Kowe aku ndonga ora mesti ndonga. Nek sopir le nyopir ugal-ugalan, penumpange ndonga selamat. Do tunggu dhewe. Yo ndonga dhewe-dhewe. Ya ora ngada itu. Tangan ki kosong, cek sak bolongan. Eh. Sik. Yuk dingenake apa? Dijengkeke. Ah, jengke kaya mbok mau jengke ngene. Metu rokoke. Weh. Rokok iki kuwi pasangane asbak. Lah. Oh, rek, sing donya ki pasang asbak. Ana wedok. Ambek tukar semono kok metu asbane mbok pecah ndase. Ya pesulap kok. Iya. Nah, dadi nek mau ana rokok, ana asbak. Nek metu rokok iki pipane prapadip. Nek nganggo asbak kuwi pipane patadip. Anggoku berarti Ora iso. Aku njaluk sing ngeyel wae kok sing dikacek ning jero mau kok ya. oh kira iso to. Ora iso. Wah, kok angel Wis ngono wae. Tuneh. Iki apa kuwi? Oh, iki gambar Apa? iki gambar kelinci. Iya. Kelinci. Tepuk tangan kelinci. Iso tak sulap Heeh. dadi bebek. Coba. Bim salabim dadi bebek. Ora. Ora iki kelinci kelinci kok. kelinci. Kelinci ning mlumah. Bebek. Kelinci ning mlumah. Nek ngene kelinci. Iki kelinci ngadeg. Ngene bebek. Kelinci mlumah. Kowe matamu lek delok miring. Apa salah Aja diayeli. Hoah. Kowe iki dolope malah kelinci. Ali adane itu. Matamu lek delok kene. Dalane yo ngene lek delok iki ora berubah. Lek yo berubah. Piye mau ora kelinci? Iki ra kelinci. Yo disilah. Nek dadi bebek. Tetep kelinci. Matamu lek delok ngene. Tukang sulap kok diayeli. Tukang sulap kok neson. Yali kok nesu. Nggo liyane kok. Aku neh. Nggih. Ya ki ning panyuwunan tembang kangen. Ya Yo. diaturake pirang-pirang tembang kangen sing nyuwun no. Sing arep kepareng ngaturke sapa? Ayo coba saiki Mbak Tatin. Ya diaturke tembang kangen. Heeh. Ayo Mbak Tatin. Mbak Zarima leren ku ben Mbak Zarima ben ngedan lili wong no. Ya. Hoya iki kendangi ora ketok iki ya empuk. Tandung dadang. Ya aksine ning ngono kuwi. Iya. Ya. Mriki, Pak. Wis nang kono to. Sampeyan gedene ora lho. Hah? Asemono gedene ditutupi kok. Ayo. Maksudnya ditutupi si Jonet ki lho. Wah, kaki. Ketutupan Jonet. Oh, sampeyan. Pas mangan pas somo walang sangit mlebu cangkem. Iya. Biasane dimaem. Ora walang Wonosari. Lah iya nek Nyatane panganan walang Wonosari lho hasile burimu kuwi isommu kuwi jari mana? Oh, iki hasil walang Wonosari nyatane ya mentek-mentek kaya. Boten wing walang uler jati. Sawite le mangan. 2 hektar. Kuwi jenenge korupsi kok. Yo, tembang kangen iki. Yo, nggih. diaturake. Coba aku tok bawani. Yo. Dibawani men ketok le sindene. Heeh. Yo didinding kendang, Mas. Dinding iki gember kok dinding. Oh, cara ngerti karawit. Aku ki SMKI padahal. SMKI kowe wetane kali nongo lurusane kowe. Yo. Aku iki SMKI nembang ra iso joget ra
ambil hikmahnya sekolah ini. Saya penting kenal ro bojo. Sapa iki? Bojo mak mbok bone. Rada budak. Ya. Tak tunggu seliramu Oh, karena yo gedungannya dadi rung diresiki tadi wis oke. Sugih. Melarat. Sugih. Melarat. Ayo. Marat kowe. Yo, monggo, Mbak. Yo, Mas.
Matur sembah nuwun Mbak Tatin. Yo. Wah, Yo. Jan. semangate luar biasa. Wah, Aku nek gelem nyandang kaya Yarima ya padha iso wah. sembah. Iki ne ana telu ngono warang kono iso lindu meneh kaya mau bengi lho. Oh iya ngene iki. Oh lah. Oh dalu nggih pas lindu to Mbak Jangi. Wah, pas nembang kepeling iso do ra eling kabeh. Uyu kuku baku Penonton iso kuku. mlayu kabeh. Atau mbok kula metu wetenge diawoni lek kono. Napa? Nek wong meteng diawoni ben esuk lae ora anu kuwi. Kaya pitik barang kaya diawoni ndoke. Dikai lebu to. Dina lebu ke. Kelingan kek lindu zaman Bantul biyen. Wah, wis jan. Gunamu ya kenapa? Wah, Ngene bojoku retak lho mbiyen. gonku ki omahku biyen. Pas lindu pertama wis jusuk miring etan. Weh. Bar kanu kedua kali wis dadi miring kula. Sing ketiga sing pas disek meneh. Terus Ayo dirabruk, Bro. padha wae. Mane ki ngerti ra sing jenenge bedane Lindu. lindu karo manten anyar. Ya beda lindu ki gempa bumi bencana manten anyar ki direncanakan. Lindu ki ora direncanakan. Nek manten direncanakan. Ora. Bedane apa? Gejalane. Heeh. Nek lindu Lindu. ya gejala. Guyu. Bruk bruk. Nah, iki lindu. Kuwi lindu. Nek manten anyar Nek lindu lindu. Guyu. Bruk. Kuwi lindu. Nek manten anyar bruk. Guyu. Ya nek mantene kuru, nek mantene kaya Yarima ki bruk. Wis ora iso ngomong apa kaya. Iki ana sing grup pakenan barang ya. Ya tenan lho. Ono. Apa? Apa ya? Wis Nek kabeh. tak kali nek uruk misale uruk nek di bojo aja milih kameramen ngene kuwi lho. Tukang syuting ngene iki nek malam pertama minggu ora asik. Ora asik. Lho begitu malam pertama Di syuting, heeh, Mlebu kamar. mlebu kamar regep. Wah, sing main tukang syuting kok wing dijani jendrok. oh, Sing nomor loro aja karo sing gawe jaga sound system kae. Nek jaga sound Nek di system. bojo aja kae. Mergane. Loh, begitu malam pertama, wah, rekep. Ini dicoba. Terus karo medituni ya 1 2 3. Dicoba. karo Jadi di ada apa-apa. karo jadi tes cek. Lu. Makanya milih. Oh, milih iki bakal gudeg. Oh, penak aku juga. Penak. Lebu malam pertama rekep Suara yang terdengar petang. pilih pupu mau dodo mentok. Tawane ngono. Oh, bakal gudeg kok. Malah penak karo anu. Apa? Sing difotokopi ngono kuwi. Malam pertama nih. Wah, asik foto. Begitu malam pertama rekep Mas, digedheke kok dicilekke. oh fotokopi. Fotokopi ya. Oh, ae. Ping piro, Mas? Kok dijilid sisan. Aku ngerti, wola-wale ora. Aku cilakane nek ditawani terus ra iso ngopo-ngopo. Are. Dilami nating wae ya Mas ya. Wis dilaminatik. Nek yo mengkilat. Ora ngene cedak puskesmas to. Puskesmas Sing perkoso kuwi di bojo perawan. penak. Bengi-bengi Malam pertama ra iso ngopo-opo. begitu lawang ditutup kerekep. Suara pertama nih piye nek? Kaya nek dadi perawan. Tangane sikile diwijiki. Heeh. Nek mimi obat, nek bubuk rasa kakean pula.
gigi. Apa ya? Dokter gigi ki yo. Begitu malam pertama kerekep goyang sithik Mas jabut. Dokter gigi nek goyang sithik jabut. Oh. Wes sing guyu kaya Sik Mas Isbe. Pripun? Sampeyan nek ngomongke gigi aja ning ngarepe Jonet. Pripun to? Ayo tersindir. Wonten iki janenge gingsel. Ya sewu Bapak Ibu. Kira gingsel loro. Loro kowe gingsel pira? 24. Niki niku untuk palsu Mbak Sange. Apa? Untuk palsu Bapak-bapak. Kok iso? Nggih men pentas ketok promos ya net ya. Sik asli? Luwih dawa. Wong biyen tau bengok-bengok kok dek. Nggih, Tau diceritain. delok badminton karo aku 17-an ngono kuwi ditabuk nganggo raket cangkeme Jonet. Dikira ngemut kok lemune. Oh ya, piye atau nek apa net? Nek misale lodo nek tak nekke your head Your head ya apa? gasmu. Your head. Awak Inggris. Mbak Sange ya bales nganggo basa Inggris. Your eyes. Matamu. Your eyes. Ya ora. Ya nyatane ya tenang kok ya. Awak nggih. Ora Kula kula teng masjid niku Ning masjid Al Ijtihad. Nggih. Weh, Pak tak lirak wis ora apa-apa kabeh. Apa? Wingi dadi mungsuhan ro aku. kok iso? Jumatan wingi. Oh, Jumatan wingi. nyolong sandal. Ora Ngopo ya? lho Pak, nek sing jenenge salat sujud ra tumaninah. Nganti Sujud iku mesti nganti wah lho donga tak bulat-baleni. imame wis lunga dhisik sujud kok. Sujud gitu maknanya dadi nancep. Set lancip ngono. Wah, tangi Tangi mulih mulai karpete katut. oh kedoyak-doyak Mas karpete katut kecokot. Kecokot kok sak larik ngono lho. Pitu. Ya ora ono kok ya. Wah, niki tak kira. Weh, ane lanjut. Bangunannya apik lho, Net. Oh, mulane iki mudah-mudahan dengan sekarang dibangunnya lebih fasilitasnya lebih bagus nanti. Pelayanan pada masyarakat juga luar biasa. Lebih banyak tepuk tangan buat Polsek. Ya, pilih ngabdi kepada masyarakat semakin mencintai masyarakat ini bangun tapan dan sekitar. Aku biar tahu liwat kene cegatan orang gosip, orang gosip apian. Monggo Mas Pinara ngono kok. Lebet. Monggo ra tepung ya. Ora tepung. Monggo tidak mriki arep bali kalih pun terik mawon ngono aku. Tenan arep bali lanjut. Kok sing film mriko pojokan ngono rapet banget Mas. Oh, pun prakek ngono kae. Oke, geng Melayu kan kowe. Ya ora kok ya. Ini suasana. Ini makasih waktu mau bintang mana? Oh, kabar. Sik, nggih. Nggih, Pak. Menika wau sampun. Ya, menika saking Karang Taruna Panji Mandiri Kepanjen. Oh, nek sik luar biasa Mbak Cange. Napa? Iki beda karo nggon liyane. Nek linggon liyane iki do ora iki sik penonton tertib nek ngene gak tepuk tangan kagem penonton iki lho. Luar biasa. Iki pecinta kebudayaan kita seni tenan iki. Heeh ta. Weh. Aturan penonton piye? Ora linggo ning ora kena. Ya, ora kena udah upil. Apa meneh upilin koncone ya. Ya ora wilane aku. Jorok banget. Iki monggo Pak. Bentar. Nggih, ayo liwah Mbak. Jarima. Ayo waktu-waktu. Ora. Jonet kok nyanyi nek. Loh, mau Mas Jonet jarak nyanyi. Oh, Jarak duet. wingi ning Alkit nyanyi jaman Via Valen Ini sing jenenge Via Valen lagune Suketet iki. iki nyanyi. Aku tak sing lumah. Masuk Kalah. Aku tak sing lumah. Langsung Bang jengking kowe ora beri. jorok. Cangkemmu Kowe rusak. iki ora wong. Kaya wedang sing ning imo gigi lho rupamu. Wedang uwuh. Kowe kaya panganan sing ning pundhok. Apa? Milet kan. Terus Wis padha wae. Wis jalur umbuh kabeh kabeh. milet iki malah. Penyanyi Mas Isben ya. Ayo duet karo Mas Isben. Apa? Apa Tresno? Yo wis ben. Duwe Bojo bojo sing sing elek. Yo wis ben. ngece. Ora di bojo kok. Kowe ben bojone Mas Isben ki yo lemu. Lemu meneh 80 kilo. 80 kilo. Ning sekarang jadi Apa ora ngerti wong kalon kowe nek nganti 80 kilo tak ijolke 40-an loro wae. Yo ora raga. Lari sedina 6 kilo. Wah, elok. Wah, Mas ibu-ibu sing pun sewu awrate saking 80 kilo. resepe. Resep. Lari, Lampah-lampah. mlayu-mlayu Mlayu-mlayu sedinten 6 kilo. 6 kilo. Kaya Contoh bojone Mas Isben. tenang.
Wis Sedina 6 kilo ya, 6 kilo ki sono 3 sasi ruk bali. Enak di. Sedina 6 kilo. 6 kilo ora bali. Saiki 3 sasi. Oh, aduh buang to 6 kilo ping 30 dino ayo ki Bojoku minggat berarti iki. Oh iya. 6 kilo ki rono jur mulih tekan omahnya. Lali lek akon. 6 kilo 3 Tekan Surabaya kita. Ya Ya, nyanyi ya. mangga. Ya. Ibu mangga Mbak Yarima. Ya diaturake mangga. Janune langsung mawon.